Anjih Sugeng Dalu Jajeng Lulu. Sugeng Dalu Pak De. Nggih dangu boten kepanggih pripun kabari? Alhamdulillah saya. Sugeng Dalu Pak. Iya. Sugeng Dalu Bu. Sugeng Dalu Pak. Bapak-bapak Sugeng Dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ugi ngaturaken Sugeng rawuh menika Mas Samin saking Pare-Pare bosipun Alaska ugi rawuh. Oh, tambah. Sugeng rawuh Mas Samin. Nggih. Ndi to Mas Samin? Menika wonten wingking. Oh, nggih. Nabi persiapan ketinggalan ding lho. Buka botolan. Sing apik ya, didelok iki lho, bose Alaska. Jangan isen-isen ke. Cari ngatur kakang. Aduh dari bulu terus Dalu, menyebut tamu takut seperti kesempatan. Aturan lenggah kanthi maripun mana sambil aslepun salung kesak konco. Mustika Nada. Sanak
jagat raya eling ana ukilan samudra ora ilang memanise hati-hati sawase pripun Ibu Mustika nada pripun Mantep ya Mas. muga-muga ya lancar sak lawase diajeng Amin amin amin. Anjing matur sembah nuwun jajeng lulu mangkatan sampun parang katur menggah. Nyidam sari lumantar swantenipun jajeng lulu. Ayo dilanjut wae jeng yo. Sawanipun kok kalih inggih menika diajeng pinkan. Ayo jumeneng kene jeng yo. Anjir juga dalu dajang pinkan. Iki MC neng kene iki kok malah ngobrol karo Orjen iki. Mbok ya kondo sing prasaja ojo gawe gelo ati aku ora bakal gondeli. Kaya ngene lelakonku biyen apa kodadak yen pancen ditinggalke
ora tresno koknya kondo kondo sing prasaja aja gawe ngelo ati aku ora bakal ngondeli. Ayo jeng dilanjut wae. Kaya ngene Iya. lelakonku Biyen ngomong kok dadak ketemu Yen pancene ditinggalke gawe gelo ati salawase Anjing matur sembah nuwun kuyuk jeng pingkan mengatakan bahwa kantor menggah gelo lumantar swantinipun dajeng pingkan mugitan rono kuyuk tamu istanipun kakung seberikan kehormatan kuyuk para tamu kakung seberikan kehormatan bilih kula minangka wakil saking panjenenganipun Bapak Sukiman Sikaleng Garwa bilih panjenenganipun ngaturaken sugeng rawuh sugeng dalu kunjuk para tamu sedanipun kathah lenggah kati mardu matikanipun manah sinambi dedaharan ugi ujukan ingkang sababareng katur wonten kanjengan menika sami sinambi ngalipur Saloca Kanca campur sari Mustika Nada menika pimpinan langsung panjenenganipun Roko Masetu bekerjasama dengan sound system AMG Equipment Jaya Audio mantep. Ayo suwapun nang kanggo ketiga nyipun Erika monggo. Ayo jumeneng jeng yo. Gek ndang diramekke. Iki para panjenengan wis gak do siap kabeh. Anjir sugeng dalu dajeng pingkan. Dirimu piye kabare? Dajeng Erika lah. Ket mau kelingan sing bening-bening wae Mas Dodi. Lah iya, wis biasa nek MC ki sok lali, heeh. ben awet enom ya Pak Nek imane ki kuat. Sing ora kuat ki bejone, heeh. Lah iya. Amun tansah katulus ning wewayangan musira wong ayu lintalitan bisa lali saya kangen guci teng ati lelewamu wong ayu tansah gumanten ing padanging netra apa teka sira nimas citra ing
nisah kekat tresna jati lamun kono piye katresnanku piye katresnanku bebasane tan bisa tinuku jundulan prasetyaku tak korbanake jimbolan rogoku masih bisa mustika nada hei ayo Tak suwun beres liyarmu ojo lali janji Aji Matar Subanuwun Jajeng Erika Anji Anji mengatan manggah panggonan ing katesan sampun kateraken lumantar swantenipun Jajeng Erika salajengipun kala bare padeng pakurmat kunjumenipun Roko Mas Santo menika tamu undangan perwakilan Sang Isu Minasa kala suwun nderek regengaken swasana dalu menika wonten dalipun Bapak Sukiman kesarengan kala sakonco mustika nada kasuwun berkah pangestunipun luantar suatu penjanganipun monggo Bapak Anto menika senior kula Ajuh monggo Bapak Anto. Nggih. Menika senior kula menika. Nggih para kadang sedherek tamu undangan ingkang kula hormati.
Ing mriki kula badhe nderek hangrekengaken swasana ing dalu menika. Awit kadang lo anem panjenipun Bapak Mas Sukiman terkenal menika Mas Taluk ing wedal samenika nggadahi hajat nggih menika Hami Moho putra putrinipun. Mugi-mugi pinanganten kekalih samangke ndadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Ayo jenggalih diaturne tembang kangene ayo. Pokoke tak pandu kok nang kene. Ketok era aku anggere disiarne langsung Mas. Nuryanto enek ngono wae wegah. Ayo cah diaturne tembang kangen spesial kagem sederek-sederek ingkang mapan wonten daerah Sumuinesa. Nawet daerah Dayak khususipun kawula Pucang Danten. Ing mriki ingkang dimandhegani kaliyan panjenenganipun Bapak Sutrisno. Ketoke mung nglapi kacamata wae. Aku ndungu sruwing-sruwing Dayak ya ngedekne campur sari dhewe. Pokoke wis akeh kowe. Pimpinan sinten nika? Oh, pimpinane Bapak Setu. Ayo nduk, goyangne nduk. Ora ana cahayu diwujud katresnanku. Oke, jumeneng rumiyin ing mriki badhe kula lajengaken lah dasare para kala seni ingkang dipun mandhegi panjenenganipun Bapak Nuryanto. Nang ndi-ndi enek iki wong tak jaluk sik dhewe. Pimpinane rasa diumani wae. Ha inggih para kadang tamu undangan ingkang kula hormati. Ing mriki badhe kula lajengaken nggih menika lagu ingkang nomor kalih Ratapan Cipta. Monggo jeng luluk dipun aturaken. Ratapan si buta. Sabar Mas Gendhoga, kipasnya njaluk kipas, ben jaga mbrobyos niku. Wah, didepi bae gak apa-apa, didepi bae nang kono kok. Do kepanasan, biyak gini.
Loro kanggo sing penting ya kuwi jeng lulu rek awake dhewe pokoke wis ngamen ngene iki. Ayo cot diatrit. Ayo aja. Apa nggo kerdus ta piye? Iya, Pak. Iya, iya, iya. Ya, ya, iya. Yuk, Duh, duh, duh. Hae, hae, hae. Petang dedet lali wengan menggugah hati kang kebak pacoban iki awan apa bengi kebangetan uripku iki Duh Gusti paringa margi gesang kula badhe kados pundi besok kula tumut sinten Bapak Ibu boten wonten ayo nduk ngus-ngusan jenenge wong tuwek iki. Dasare panas sisan. Tenan. Swara cempreng adidul ora payu sisan. Apa pancen wis nasibku urip iki tanpa bapak ibu. Gusti paling margi desang kula badhe kados kan mesos iki pokoke bahaya. Tabah-tabahno atiku urip iki tanpa bapak ibu. Sajroning batinku aku dadi bocah yatim piatu. Nggih matur suwun sanget dumateng menika sederek-sederek paguyuban campursari Mustika Nada ingkang dipimpin kalih panjenenganipun Bapak Setu menika wong cilik ning ya kaya sak pole. Matur nuwun sanget sampun tujukan wedal. Ing mriki badhe kula lajengaken nggih menika serahkan dumateng Bapak MC matur suwun. Anjih matur sampun pun Bapak Yanto. Ingkang sabareng nderekaken sasana dalu menika lumantar kala sakanca Mustika Nada. Mustika Nada, heeh. Mugi kunjuk bertamu janipun tansah terhibur adanya, heeh. Monggo kalau lajengaken menika langsung saking pare-pare bosipun Alaska menika Mas Amin Gembleh monggo. Ugi kasuwun nderekaken sasana dalu menika lumantar Mustika Nada.
Ugi kuju penyanipun para tamu undangan sanipun ampun pilih samangke badhe ngersakaken lagon utawi dono swanten utawi request lagu kula sumanggaken suket telepon selamat mengke lumantar kawula lewat SMS utawi WA nggih saged langsung lisan nggih saged monggo tulisan nggih saged mangke badhe kula teraken setunggal bekas sawiji monggo bosku heeh Bose Alaska. Mungkin apa nih kesempaman? Nah, cereng panggilan. Cik. Ampun lungguh riyen rencangi. Aje sediko dawuh, Bos. Iki ya bosku Mas Setuyoan. Nggih, sadereng nyun pangapunten. Nggih. Rakyat teng sak pupuh melu ngrameke daleme Mas Sukiman. Nggih. Nggo sangu mulih engko. Sesarengan Mustika Oh nggih, jan ketok gemebiar pimpinane Mas Setu. Horek teko pare-pare. Padahal dhewe kumise nggih nika. Aku kira entuk undangan ya ngger krungu horek iki teko kene. Nggih matur sembah nuwun. Bethek iki kepethuk dulur-dulur mriki. Nggih. Iki blek tangga kula danten ten mriki. Monggo Mas Amin suwanten monggo. Lelagonipun monggo. Penyanyine nggih Mang Milih Kiambak. Monggo Mbak Lulu marencangi. Ugi samangke panjenengan Bapak Slamet ugi rawuh Mas Pur menika saking Macopak pelok Mas. Mbak rada nyedak. Aduh, Mak. Senajan ta ora misra tandha mata sing tak tampa senajan amung sepele ngelingake kabeh lelebete tanda mata bertandane ati tresno nadyan gawe gelo ning nyatane mung katoning mata semangat ya apa nek enak kok nang jaba jan luar biasa sing semangat ngene mepet kene ora apa-apa ora enek satpamku tenang wae tenan iki aku grogi ya suara petok Mas Gemlah iki panggungnya ya kurang lampu dadi ora kurang semegrak bagian lampu tambah siji to Mas ben ketok padang sugeng rawuh Mas Tris jane lho nggih monggo Mas Tris
Tambahin lampu, bagian lampu pundi ketok peteng ora ngajeni yoga iki ketok. Yogane anyar peteng lah wis. Tok, Mas. Sepanduke ora ketok. Tapi elok luar biasa nggih. Monggo. Tak simpen jeneng ati Ayo Mas, oper dhuwur. Oper dhuwur tambah tempo. Ayo oper ketipung. Senajan ta ora mitra tandha mata sing tak tampa senajan amung sepele ngelingake kabeh lelakete tandha mata mertandane ati tresno nadyan nate gawe gelo ning nyatane mung katoning mata Bapak MC mengke ampun kesupen tamu kok tebih belopa palopo Mas Kristanto nggih elok nih kok drivere belopa nek aku kanggo neng kono mesti 4 lagu heeh wis tak bagi mau ya wis SMS engko nek kowe munggah celuk aku ya bos oke nggih jelali kayak dulure sing omah matur sembah nuwun tesih kathah pakar seni monggo Pak MC Anjing matur sembah nuwun kaya Roko Mas Amin ingkang sampun pamirsa nggenakaken suasana dalu menika lumantar kula sakanca Mustika Nada pimpinan panjenenganipun Mas Setu anjing salajengipun kula badhe paring hormat menika panjenenganipun Bapak Slamet langsung kemawon monggo ugi samangke panjenenganipun Mas Pur panjenenganipun Bapak Kristanto menika saking Palopo ugi kasuwun diregengaken suasana dalu menika wonten dalem panjenenganipun Bapak Sukiman Ibu Suparti ayo menika anggenipun ngentas pitulis keng putri putranipun nggeben ing bebaran agung mugi dados keluarga kang sakinah mawaddah warahmah. Monggo panjenengan Bapak Slamet langsung kemawon sarengan Mustika Nada.
lelakonipun menapa? Bapak Tembang Protelon Kemuning, Mas. menika kiyambakan apa direncangi? Mbak Pingkan, kancane Mbak. Monggo jajal pingkan jumeneng. Ngancani Mbak ya. Masih bersama Mustika Nada Beduknya Indonesia. Suwe ora ketemu setengah mati rasa kangenku kelingan kebencianmu sing wis mbok korbanake marang aku. Medun kesepan rinoso Hae jos tau gentak gentung banget rasane kangenmu Mustika Nada besok kapan bisa ketemu Gunung Sewu aku tetep kelingan sliran setengah mati rasa kangenku kelingan kebencianmu sing wis mbok korbanake marang aku mung tansah kelingan nalikane pojo lelungguhan wong loro panggon-panggonan tondo yakti yen lagi kasmaran aku eling nalika ing protelon kemuning arah menyang candi cetha munggah medun kesetan rinoso banget rasane kangenku besok kapan bisa ketemu
Anjih matur sembah nuwun. Kujub pun bos slamet. Ingkang sabubareng kersa ndherekaken sasaran dalu menika lumantar kalau sakonco mustika nada salajengipun kujub panjenenganipun Mas Pur monggo kula sumanggaken ugi menika sampun wonten request menika saking ibu-ibu among rawuh ibu-ibu ingkang wonten wingking ugi ngersakaken lagon maka dipun aturaken.
Ayo matur sampun pun Roko Mas Pur menika bosipun burung kicau saking Macoba matur sembah nuwun salajengipun menika ingkang tebih saking Palopo panjenenganipun Bapak Kristanto monggo kula sumanggaken. Monggo. Monggo Bapak Kristanto. Ingkang saking Palopo ugi kasunyekaken suasana ing dalu menika lumantar kala sakanca Mustika Nada. Ugi kunjung para tamu sedheripun kakung sepundi ketumratan hamba bilih samangke badhe ngersakna lagon utawi dana suwanten hamba bilih kawula boten mangertos setunggal mengasa wiji ingkang badhe dana suwanten mangke saged mawi lisan utawi tulisan mangke dipun aturaken kalih kula. Bapak Kristanto. Oh nggih menika dipun lewat rumiyin menika salajengipun panjenenganipun menika request saking ibu-ibu ingkang wonten wingking ingkang ngamong tamu ugi menika ngersakaken lagon dipun wakilaken panjenengan Mas Sutrisno monggo. Ugi dumateng Karang Taruna mohon dipersiapkan lagu-lagunya. Masih bersama dengan Mustika Nada. Nggih ngenangani pamundutan ibu-ibu ingkang wonten dalem kali ibu-ibu amung tamu. Bu kasih moronipun nggo, Bu. Kae kebak cerita tengah bengi nganti gagah rino
sajroning ati datang luntur saya merati aku kowe dadi kamu mergo leren ning gubuk asmara Mustika nada monggo ibu gubuk asmaranipun Bu iya kowe sakarepmu Iya, Mbak. Ewer ambyar. yen liwat aku kelingan Gubuk kae biyen tak boleh sakarepmu ning jaga kebak tulisan warna abang tondo kasih sayang jenenge gubuk asmara biyen kae kanggo anton tresno tanpa pantai tanpa rasa buat abang ngerti ke taman asmara Gubuk kae nyimpen wedi wiwit biyen tumeka saiki Gubuk kae kebak cerita tengah bengi nganti gagat dino Cetetan sajroning ati datang lentor saya merati aku kowe dadi karwo mergo leren ning gubuk asmara nggih njaluk tambuk alit anu cah manis digarap seragenan wae sing banter Mas Benono ben pecah kendang ngene pecah Pak Joli manis kowe pancen manis tenane Mas tambah manis yen ora seneng lamis yen mesem manise ngungkuli madu ngapusi kaya bisa ngrontoke jantungku
setengah mati aku tresno kowe pasar turimas neng Surabaya aku ngerti sampean senenging godhong diiris-iris aduh dek bulane Jawa kowe cah manis dasare prasaja memang lidah mas tidak bertulang pandai bersilat itu atake wong lanang mosok to gitu mas manis dek Erik pancen manis tenane mas tambah manis yen ora seneng Tekan lamin mas yen mesem manise ngungguli madu kaya bisa ngrontoke jantungku kembang ladi aduh dek dironce-ronce setengah mati aku tresno kowe pasar turimas neng Surabaya aku ngerti sampean senenging godhong diiris-iris aduh dek bulane Jawa kowe wong manis dasare prasaja memang lidah mas tidak bertulang pandai bersilat itu atake wong lanang nggih matur suwun Anjing matur sampun kujubipun Raka Mas Sutrisno menika sampun wakili sampun ibu-ibu ingkang wonten wingking mugi dados jambi saya hamba pilih penyebun Bapak Sukiman utawi ibu badhe ngersakaken lelagon menaka kula sumanggaaken atau mbak pengantinnya atau mas pengantinnya merequest lagu apa. Oh ya, anjing mereka kalajaken menipun kadang kula sepuh penyebut Bapak Joni menika bos gabah saking Sudiang kula sumanggaken monggo Bapak Joni kasuwun merapet kalau mesti nada.
Aja monggo Bapak Joni Sugeng Dalu. Kabar sing tak tampa dari bar panen ngono. Monggo. Ngapunten. Mas Sukiman. Aku ki heran bengi iki lho, Mas. Tenane. Lah ten apa to, Pak? Biasane campur sari ki sing imuti penyanyine. Lah bengi iki ki sing imuti kok MC-ne. Lah. Piye, Mas? Lah nggih campur sari biasane sing imuti penyanyine. Lah kok bengi iki kok MC-ne. Ngertos mboten imut iki? Matur nuwun. Lah wong imuti ireng mutlak ya. Sugeng Dalu Mbak Lulu. Suwera jamu-jamu pisan godhonge jambu. Mantep. Suwera ketemu-ketemu pisan kok tambah lemu. Cocok jamune ya Pak De. Napa nggih? Nggih. Enggak jeng Lulu enggak kancane aku ya. Rodok gemeter ya aku. Dalem? Iya jemeneng rene sik ngancane aku engko gek lagek tak aturi. Mas Slamet? Mas Slamet di? Udu Pak Slamet, Mas Slamet. Nah. Ya. Jeng Lulu. Nggih. Aku iki lagi loro. Loro. Aku rene iki golek Napane sing tombo. loro? Ya tambane ana aku ya. Sing ndi sing loro ditandani? Kene. Sing ngisor napa sing dhuwur arep sini. Maksude napa? Aku ki lagi loro yo. Oh, loro piye? Kalih sinten? Dalem? Kalih sinten, Pak? Mboten. Ngomong-ngomong jenengan kagungan WA mboten? WA aku. Maksudku nek jenengan kagungan WA, Nggih. WA ku lebokno nang WA-mu. Oh. Nomor-nomor. WA aku. Iya Mas ya, uyung Mas. Nggih. WA aku lebokke nang WA-mu. Oh. Uyung Mas. Lah dereng anu iki Mas. Selerane ming niku sagete nggih namung niku. Monggo Kang Mas. Nggih. Uyung dados. Yo. Mustika Nada.
jamumu kuwi cespleng lho. Loh, cespleng pripun ta? Lho, terus meringah aku. Duduh kusuma ora krasa apa pancen tega. Mbok balong janur paring usada gangkungan dan uyung. Sesarengan campur sari mustika nada. Mas Lamat, masih mas, kandang aku masih. Yo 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 yo. Iya, Mbak. Iya. Ewer. Ambiar sor. Sor. Lorone loro. Mangan radoyan rajen aku. Opora trenyuh sawangen iki awak masuk dulu. Iya, hai. Total tenan. Mustika gitu loh. Campur sari mustika nada. Mustika nada. Ketoke anyaran iki nggih. Nggih. Duduh kusuma ora krasa apa pancen tega. Mbok balong janur paring usada gangkungan dan uyung. Sampun katur wuyung. Pripun Mas? Tanduk alit. Ayo Mas yo, lumuting asmara Mas. Lungiteng asmara Kang Mas. Ki sajake bengi kok asmara terus. Curiga Memang. aku. Tuku gabah karunge gone jeng Enjih, lho. waduh. Pria sing gagah ya Gur Mas Joni. Amin. Juragan gabah ki ceritane. Aduh. Monggo Mas. Nggonku ngenteni janji Injih Kang Mas. janji prasetyane ati aku tresno mring sliramu aduh wong anis ra eling dina lan wektu Kaya ngono ta Kang Mas. nang ati ra bakal bisa ilang
Anjing matur sampeyan nuwun. Kujub pun Bapak Joni 2 lagu berturut-turut. Anjing menika salajengipun sampun wonten request menika penyanipun Mas Widodo. Menika keluarga saking penyanipun Bapak Sukiman. Ugi bareng kersa bareng suasana ing dalu menika sesarengan mustika nada. Kujubipun Mas Widodo kula semanggaken. Anjis ngatur kesungan dalu kujubaya tamu sedanipun Kakung Sona Putri ingkang kinurmatan. Monggo penyanipun Mas Widodo. Oh penyanyi monggo. Monggo. Aja menika izin bayaripun. Ugi samangke wonten penyanipun Bapak Nuryanto ugi. Mungkin dari Karang Taruna mau request lagu atau bernyanyi, saya persilahkan. Ya, masih bersama dengan Mustika Nada yang mana pada malam hari ini bersama dengan sound system AMG Audio menika pimpinan Mas Andri. Monggo jumeneng jopingkan. Oke, selamat malam. Satu buah lagu Memori Berkasih. Lagu ini khususnya buat kedua mempelai diri itu. Semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawadah, warahmah. Amin. Telah ku coba meminta kasihmu biar menjadi ikatan abadi, namun apa daya terlerai janji kita, mungkin takdir yang meminta. Namun apa daya terlerai janji kita, mungkin takdir yang meminta. Bermusim kita bersama, menyamai ikatan cinta. Tak mungkin kasih ku hilang, ku kunci hati untukmu. Ku genggam kenangan indah, simpanlah sendau ku rawat. Andai
Oke, satu lagi permintaan dari Mas siapa? Mas Parjo. Kartonyono ninggal janji Mas ya. Oke, satu lagu Kartonyono ninggal janji. Lagu ini spesial permintaan dari Mas Parjo. Mari Mas. Oke banget teman, sampai kelas rawono perhatian. Jelas ku butuh awakmu, ku butuh awakmu. Kok kebangetan loro wati ojo ngasih lali, tapi kenyataannya pergi. Urus wae rasanya wang sepion musim marayati tambah berbagi. Nggih, matur sami nuwun koyipun Mas Widodo, dua lagu berturut-turut. Dan selanjutnya ini perwakilan dari Karangan Taruna kepada Mas Redi. Saya persilakan.
Ugi samangke wontenipun Bapak Nuryanto. Ugi pun Mas Purwanto saking Belopa. Ugi ngersani lagon. Sugeng sonten Pak D. Dalu menika kerawan dateng pundi? Dateng pundi niki? Acarane sinten? Bapak sinten? Pinten Bapak Sukiman menika. Sukiman nggih. Sarengan campur sari Mustika nada Mustika nada. Mustika nada. Gedruk. Gedruk. Pimpinanipun Bapak Setu. Penyanyine wayu-wayu. Kula nyuwun tunggal langgam kali Mbak Lulu. Nggih, monggo. Cantik. Monggo Bu RT sing cantik. Dangdutan bosen Mbak, aku pengen langgam sih. Bawane kula jenengan ingkang. Nggih monggo Mas Redi. Sinebut pahlawan putri gak usah sono sing wedok tenan kok suara wedok. Oh, iso wedok iso lanang lho Mas. Sri Huning Mustika Tuba. Iki piye jane tepak kok geder-geder. Putra Kanjeng Sira Lawi gurune Bu Lulu kok gak apik piye to Pak Di? Guru besar kula nih. Direwangi setiap hari latihan di rumahnya Mbak Lulu. Duh prangkung bojona kara Biuh-biuh. Jane bebila wirat maya tan wurung Sri Huning gugur dadi kusumaning bangsa. Ayo Mbak Lulu tarik. monggo Kang Mas. Sri Uning Mustika lampu terus kulon lan sepaya pati
Cut. Gayeng tenan Bu RT nggih. Nggih. Mas Redi kira. Nembe belajar Mbak, nek salah nggih dituntun. Haruslah. Katresnan ning wirataya. Tinampi dening rara sriwane. Entah kampung kasane. Matur suwun Mbak Lulu. Lagi lanjut. Request satu Mbak, mundur alon-alon ya. Satu. Ye, monggo, Tapi aku monggo. joget enggak nyanyi. Oh, yalah kau joget. Aku jogeti sampe. Mundur alon-alon Mas. Request Mas. Monggo sing arep joget daripada melonga-melongo tok joget gak bayar. Monggo. Mugi menika mundur alon request saking menika Karang Taruna. Mugi menika dipelajengaken menika lali janjine. Pasukan joget monggo gak usah isin-isin Mas. Mari. Masih bersama Mustika Nada.
goyang dong. Mas Bowo. Aku mundur alon-alon mergo sadar aku sapa ngerti putuno pas atimu lara. Mustika ada. Video syuting Tresno. Video syuting. Mbak Lulu, monggo Pak. Ya, terima kasih juga kepada Mas Randy. Dan ini masih dari Karang Taruna, satu lagu lagi. Mas saya, mana Mas saya? Ini mau diwakilkan atau nyanyi sendiri? Mas Aya, perwakilan saking Karang Taruna. Matur nuwun dumateng Bapak MC ingkang nyekani wedal dumateng kawula. Dari bebingnya wonten daleme Bapak Sukiman. Monggo cocok garap lali janjine Sir. Karang Taruna. Kro Karang Taruna, monggo.
Janjane ku Bapak MC. Matur sembah nuwun. Aji matur sembah nuwun. Bilih samping karaturna sampun kalturaken. Salajengipun menika sampun wonten awala saking panjenenganipun ingkang gadhahi kalista menika Bang Jo. Nggih menika ugi ngersakaken lagon ingkang samangke dipun wakalaken panjenenganipun MC-nipun menika senior kula Bapak Sukino Kitul. Monggo kula sumanggaken. Ia masih bersama dengan Mustika Nada yang mana pada malam ini di rumahnya Bapak Sukiman bekerja sama dengan AMG S Sound System. Matur nuwun dumateng panjenenganipun Bapak saha Ibu. Kula ngaturaken alhamdulillah wa syukurillah wonten ing dalu punika saged ngrawuhi inggih menika ngawi bagya wonten riyanipun Bapak Sukiman. Inggih kula ngaturaken guming panuwun ingkang napa pepindhan dene lampah panjenengan sedaya wonten ing dalu menika tansah manggih rahayu. Wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa. Boten wonten nirbala nirwikara ingkang tansah nggodha dumateng panjenengan kula lan panjenengan sami wonten ing dalu punika. Inggih wonten ing dalu punika monggo dumateng panjenenganipun Bapak saha Ibu kula badhe ngelipur wonten ing dalu punika. Nggih menika nyuwun lagu Podang Kuning Mas. Nggih monggo Podang Kuning.
Duet monggo kali Mbak Rika niki cocok kali. Duit napa duit? Serete kuning, podange nggih podang kuning. Yeah.
Nggih matur sembah nuwun mangkaten mangga pamunten sampun Bang Jo menika pimpinanipun Kalista sampun katuraken salajengipun menika saking Belopa kura riyen Bang nggih sekedap nggih mangke wonten. Nggih mangke menika kunjuk penyanipun ingkang hamugati penyanipun Bapak Sukiman sekalian garwa ugi keluarga besaripun menika kasuwun beksa mriki monggo menika ngersakaken ngudang anak. Monggo Bapak Sukiman sekeluarga monggo sekalian Ibu sedaya keluarga. Monggo Bapak Sukiman. Iki sing nanggap ya kudu dituruti. Monggo sedaya keluarga Ageng Bapak Sukiman minggih. Kasuwun beksa mriki monggo. Menika ngersakaken lagon ngudang anak. Monggo sedaya artis monggo jumeneng sedaya. Monggo sedaya Ayo monggo pun lanjengaken memanekmu. Nggih, garap piring Mas. Menika tasih saking keluarga ageng Bapak Sukiman.
Anjing menika tasih keluarga Bapak Pageng Bapak Sukiman menika setunggal lagu malih menika tatasipun tresno ugi samaken dipulajengaken menika saking Biloba ugi ngersakaken lelagon ugi wonten Mas Pur monggo Mas Ri dilanjutke bosku. Namun
tresno iki ora mendem saya suwe waton kowe ra bandingake nadyan aku dadi wong ra duwe Mustika nada goyang dong. Yen sinawang ana netra sapa wonge sing ra nandang tresno janur kuning lengkong sapa wonge sing ra nandang rasa tresno rinawa nanging aku ra bisa duweni wedang katas ati jampi tetes sing tresno kanggo tangga ati sewindu terus namu bakal tak tunggu Es teh mas, es teh. tresno iki ora mondo saya suwe malah tambah nyiksa waton berambane nadyan aku dadi wong ra duwe tanduk Anjay matur sembah nuwun makatan menggah saking keluarga kagem penyembah Besukiman menika 3 lagu berturut-turut wonten mriki bilih kawula sakanca ugi ngaturaken matur sembah nuwun sampun nimbali kula sakanca Mustika Nada nggih. Anjay menika langsung kemawon saking Belopa menika ngersakaken gedhe rasa monggo iki lajengaken keamanan. Aja menika sabibaripun mengke saking Belopa ugi wonten keamanan Bapak Kristanto ugi kasuwun derengaken sasana ing dalu menika saking kula sakanca Mustika Nada. Ayo monggo Mas diaturke. Mustika nada.
meminta. Aja yang mengatakan mangga menika perwelkan saking belupa semeneraken salajengipun menika saking keamanan menika panjenengan Bapak Kristanto kula sumanggaken mengke berlanjut ke Mas Pur dan lagi ke Karang Taruna nggih.
kita dapat bertemu lagi seperti dahulu, supaya kita dapat bercinta lagi seperti dahulu. Terima kasih. Anjir matur sembah nuwun menika saking keamanan Bapak. Nggih, Kristanto menika sampun ngaturaken. Salajengipun menika Mas Pur monggo. Mas Pur mengke lajeng Karang Taruna mengke ugi BTP nesake gelo diaturke monggo. Nggih niki pinangka pamundutan saking Sersan Parno Satuan Yunko 466 Paskas. Monggo Bang, goyang. Nyidam sari Mas. Nyidam sari dicokekne Mas. Lek bener, rating ya. Monggo Bang Warno. Wayahe, wayahe. Monggo Serma Mano. Masih bersama dengan Mustika Nada. Gentak gentung sinek sen lintang lugu semono janji prasetyan akan sakuman telenetro rinoso rasa Ayo
wong manis aku kangen liwati asin naksan lintange luku semono janji pas nganti mati ora bakal balik aku bicara sajagat bokelan samudra nurailan manis nalikane roe dalu adikku mung lamun sira tansah kumanteling netra rasa rasane priya nggih Mas Suyatno Aja matur sembah nuwun. Amit nuwun sewu niki kula badhe nyuwun tambah sepindah malih kalih Mbak Lulu. Napa niki gelo mawon, niki diwakilke saking BTP. Jambu alas. Ayo Mbak. Woi. Iso gelo ora le? Ayo kosek Mas. Mari jambu alas. Monggo Mbak Lulu. Aja monggo. Nika gegara wedal sampun dalu nggih Pak nggih. Menika anu dipun batesi. Nggih, menika Karang Taruna mengke BTP gelo. Terus salah apa mengke Kakek Daya ugi. 4 lagu. Monggo Serma Parno. Wayahe